Brokokan bayi umur 7 wulan. Nah, wong Jawa bayi umur 7 wulan kuwi lho ya dibrokoki, ya dislameti supaya apa uripe bayi kuwi tansah cukup sandang pangane lan seger kewarasan slamet uripe. Lan iso dadi anak sing soleh utawa solehah. Lan brokokan bayi umur 7 wulan kuwi lho biasane kuwi ya ngundang tangga teparo sanak famili yo lur supaya melok ngepung kuwi among-among bayi sing umur 7 wulan kurang luwih. Lah nang kono kuwi selain dadi lantaran nuwun marang pangeran lho, brokokan bayi umur 7 wulan utawa pitonan kuwi iki ya iso dadi sarana kerukunan masyarakat. Kenapa kok iso ngono? Nyapa kok iso ngono? Mergo apa? Wong sing brokokan utawa pitonan mau mesti rata-rata ngundang tangga teparo lan sanak famili bene melok ngepung brokokan mau. Mula adat iki termasuk adat Jawa sing luhur banget lho. Lek iso ya dilestarekne sanajan jaman wis kaya ngene moderne. Lah adat sing apik-apik utawa sing bagus mau lho lek iso aja sampai terkikis jaman tegese apa punah mergo jamane wis berubah.